5.000-an dua nggih. 5.000-an. Dadi iki video pas wingi kae pas dina Selasa pas neng Watu Kelir Weru Sukoharjo kuwi ana pasar. Soalnya pasaran iki neng pasar Watu Kelir kuwi ora saben dina blogger dina-dina tertentu kuwi. Lah iki pas aku esuk mlaku-mlaku to. Nah iki aku meh neng pasar Watu Kelir sisan ameh tuku sate. Lemu lewat Banyu Biru, lingkungan Banyu Biru kuwi isih ngalor meneh terus bar kuwi engko tekan pasar Watu Kelir. Suasana pagi di pasar Watu Kelir. Nah iki koyo ngene iki bolo iki sekitar jam 5:30. Nah wis mulai rame sing dodol-dodol ya wis do lekas komplit. Gek sing do blonjo ya wis lekas do teko. Iki dinane dina Selasa wingi iki. Nah iki aku mlebu saka dalan gede, iki saka arah sing sisih wetan bolo. Nah iki aku sing belok kiri iki engko. Nah iki niki ya nek dodolan ngene iki ya komplit bolo, lumayan komplit nek ning kene iki asline iki. Cuma ya kuwi ora samben dina pasaran iki. Nah lu mesti bolo lekas rame bolo ning kene iki bolo. Iki pasar iki wis suwe banget nek ning kene iki. Dhisik iki urung dibangun ngene iki, saiki wis dibangun wis lekas apik. Jero bagian jero kono ki ya wis ana wis apa ya lekas rame bolo. Lah iki ana tuku sate nang kene bolo. Tuku sate iki langganan biasa nek tuku rene 5.000-an wae bolo sejan. Josis.